peduli. Nyawangan dan dadi pengin. Pengin. Aku njaluk dikawinke. Karo sapa to le? Pengen, pengen ngerti carane gendang dadi nganten? Orang kok pengen ngerti carane gendang dadi manten? Lah iya. Nyawang pakaiane manten kuwi kaya sing marai pengen ini pakaiane manten. Lah piye? Serasa di bukit Teletubbies. Bisa serasa di bukit Teletubbies. Oh, ora takono Mas nganten. Jero enek bu, enek bukit Teletubbies apa ora. Wis harar. Ya. Lah melendung ngono iki lho. Oh, aku nyawang fotoku manten biyen jabang bayi. Lek piye? Gek awak semene. Heeh. Bojoku iki ndelalke yo njaluk didandani basan. Wah, terus bareng dipoto jabang bayi. Kayak ngapa? Kayak foto rongsen. Kayak foto rongsen. Fotoku kayak foto rongsen gak semrawah ngono. Kowe tok balunge? Igone iki jabang. Kene nek gambange. Angger kene kaya mrebes-mrebes. Yo. Lagune apa? Manut, iki dibablasne mendem wedoan kuwi mau apa ora? Iya, dibablaske ya kene, okay. Ya. Jangankan diriku semut pun kan marah. Bila terlalu sakit begini, rela. Engko kapan lagune kok durung ngono wae. Oh iki yo langsung jujuk rela gitu. Ayo Ger. Mendem doa. Mendem doa. Inolena. Ro lupat. Sesak sedeng ngepas. Sesak sedeng ngepas. Teri tumpang pecel pedes. Sesak sedeng ngepas. Sesak sedeng ngepas. Teri tumpang pecel pedes. Simbok. Bapak, engko darah yang para tamu. Bapak. Pak E. Watengkulu. Tole ketanik apa?
mandek. Oh nganggo mandek. Nek ora nganggo mandek langsung gigi satu tancap ora gelem. Yo nek nganu kampase kopling rada entek. Nek dibandul ning tengah angkah tanjakan ora gelem ale. Pancen yen metik ora iso ngono. Aduh bapak penting kawi apa piyane. Bapak penting kawinan ngulus-ngulus nadane semono kuwi. Eh. Nadane dipasake cangkeme cah kuwi sapa ora? Apa nganu apa ilatku tak kerike. Gen gen manuk kuwi. Ya gen rada nganu sithik ngono. Nah, aduh bapak penting kawinan aku iki. Gampang awong apa bojoan kudu bisa boleh sandang apa ayo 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 yen nemong nuruti mendemu apa bojo ndak bakal waktu sa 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 iki wis bar medal dahar ya yeah. Janto dereng bareng paripurno. Yeah. Mbok menawa menika tamu undangan ingkang saking Turisari. Turisari yeah. Wonten ingkang kepareng Dono Swanten. Mangga. Kula aturaken. Langkung-langkung piyayi putri. Nah, nggih. Ya. Mangga. Sinten sing biasanipun nyanyi nderek Dono Swanten saking Turisari mbok bilih wonten? Mbak Rita. Mangga Mbak Rita. Mbak Rita. Sugiyarto. Rita Sugiyono.